mencintai. Kumat lur. Kumat lur. Itu hanya Kumat tuh. Ono ngilang tuh lihat. Penekan lihat. yang lagi jatuh cinta. Assalamualaikum. Hah? Ayo apa sih? Mari gawe lap iku. Lon lur. Kelakuane Sarah Leo lur. Penek-penek kok si Amang lihat. Penek-penek kok si Amang persis si Amang lon. Kelakuane Sarah Leo lur. Persis wong gak waras iku niku lur, wong gak waras lur. Wong gak kalau gak waras ngono, golek inspirasi. Inspirasi. Golek nomor togel ya. Waduh lagi uteknya mbah. Golek nomor togel ning kuburan iki lur, Sarah Leo lur. Aku harus mencintai Kok ngedan. dan berbagi hati. Persis wong edan wong ilang yang ngono iku. Hanya dengan Karo sing mungut, melase lon lur, karo sing mungut lur. Sapa sing gelem mungut lur? Bab pun anak wong liwat ben dikira aku kuntilanak. Iya. Ya toh? Ben dikira aku kuntilanak lah. Kuntilanak semok. Enak bab golek inspirasi nang kene nduk. Iya. Wet, Iya, ambek semedi ning kuburan. apa ya bab ya iki? Golek ini, golek wangsit. Golek wangsit. Golek wangsit ben nang nemu bojo lur iki Sarah Leo iki ben gak dadi rondo terus. Oh, gak penak dadi rondo suwi-suwi bab. Kan sing ngopeni. Tenang bab. Wis gatel pisan Sarah Leo iki. Oh, sakno re anake wong iki lon. Nemu apa, nyidam apa? Bab udan. Nyidam apa biyen mbok ya. Ya sedang modot lah udan mah. Tolong bab. Wis penek mencolot. Tolong. Colot. Tolong bab. Udan apa sih yang panas lho kok udan?